kembang ing jagat kang rembaka budaya tan kendang lestarion segar kanthi supaya budaya lestari. Saku sutasna budaya sugeng kinangingan pambuka kanthi hati santri cara rumeng bangsa hamung jumlahaning leluhuring budaya semsem kaula warga seni Skarimba Indonesia tumut duduk dudak lan ngrembakaken kabudayan Jawi kang adiluhung keparenga kawula haminangkani dama panyunanipun Bapak Gagok Mo Edi Wibowo dalam rangka Walimatul Khitan Adik Muhammad Almerio Kenan Saputra wonten ing tlatah Potro Bangsan kawasan Rindam Kota Magelang mriki lan kawula badhe atur pasugatan seni lan kreasi tari kang kairing irama panembrama pitutur ing pangancam mugi-mugi waktu dados tuntunan menggah menghibur sutasna budaya wonten ing kalodhangan dalu punika lan semoga kados pundi lumampahing pasugatan seni kawula menika kaderengan kenkanti sugeng amreksani ngantos paripurna. Skarimba Indonesia tunjukkan pesona. Saudaraku, mari awali dengan senyuman dan jangan biarkan ada kesedihan. Kami tak mau Anda tersenyum dalam kebohongan. Mari kita jalani dengan senang karena dengan hati yang bahagia dapat menarik rezeki yang tak terduga. Ceritane wayang Jawi ing projongan
langka raja rawana raja rene gawe geger nyolong sinta Hanuman cancot tumanda nalengko wis dadi awu obong gedhe jroning Belajar dari kesalahan Rahwana, mencintai wanita yang belum bisa melupakan masa lalunya hanya akan membuat dirimu hancur dan terluka. ceritane wayang ramayana dengan angkara alam kompiro Rahwana raja alang gawe geger nyolong Dewi Sinta Asuman
para kanca antara pambagyong dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged ngrawuh wonten ing kampalan dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodo atur para putra antara pambagyong nuwun ing para bapak sedaya panambah pikir lan tenaga sirta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha kita sesuwun dumateng pangeran saged netepi kewajiban derek dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kang utus dening Pangeran Daripada meneteskan air mata menyesali masa lalu, lebih baik meneteskan keringat menyambut masa depan. Sambut yang datang, ikhlaskan yang pergi, hargai yang berjuang dan lupakan yang menyakiti. Minggu
kata-kata malam hari ini, hargai selagi ada, nikmati selagi bisa. Tak perlu lebih hebat dari orang lain, cukup lebih baik dari hari yang kemarin. Dulurku kabeh, 2025 tersisa beberapa hari lagi. Jika kita diuji tahun ini, semoga 2026 digantikan dengan kebahagiaan yang tak terduga. Amin. Jangan pernah ragu untuk berharap, karena harapan adalah cahaya yang akan menerangi jalan kita. Siapkan diri untuk menyambut tahun baru dengan semangat baru. Lewati badainya, jangan ganti orangnya. Ora pasangan baru. Eri. Raka kang kacira isna dinali kalini jiwa kegandrung parasmu ya mangan pitik oleh brutu, ono Pak Kiai lali ranggo ketu. Ya Allah, pun cekap tahun niki paringi full satru. Kula nyuwun tahun ngarep paling paringi full guyu. amin. Ora gampang nopo lelakon iki aku wis nyoba isan nanging opo tak lakoni nopo sikatane iso kurang denganku yang tinggal lagi
Enjoy!